yang jabot apa? Iki lho bener ketusan ngene iki. Ben apa ben sugih ben kaya? Ketulusan. Ben kaya? Mbak, jabot ben kaya. Sesuk langsung sugih. Oke. Mbok dikene ngisor bantal. Ketulusan kaya apa ketulusan apa? Bapak saya. Ayo Mbak, syaratnya. Wong kene ngono lho, padha jabut. Lha kene. Lah. Nek kok 8. Ben ketulusan 8. Wah, iki ngeri. Mas agak-agak ini kok ganti Alah lah yo lah. Ben apa Mbak? Nyah lebokna Mbak kok nggo pesugihan. Nggo pesugihan. Kok ditanturi sawah ditambah. Lah ngono ya. Nah. Piye? Piye Lek? Digo karo nek kemudian dipak. Oh ngono. Kowe dhewe iki lah. Nggih dhewe. Yo. Kok nek delok ning terbatas. Ya. Ora sarkasum. Heeh, delokne ning serdi. Ini cek panas ya dudoe ya. Ini kan kan aku tengok-tengok infoan. Lah lah kowe langsung entokno. Lah yo, tengok-tengok iki bahan iki. Ya, ya. Aku mulai jane yo. Iya. Lha iku minta buan lho, rasane. Pada nabi go and yo petang salaliku. Tali pada nabi go dia sangat khusus mengenai putri kemarin. Kami jadi ambil ke garbo pralatiko. Bagi cali sawiring semerko tulus koyo mangki indah haji. Wujud yang tiga nekan sampun kami tak ngantos pecah kami singawur ini langsito. Ingkang wujudaken pralambang wiji kang wijil saking harganipun temanten kangkung sawiji kang wijil saking harganipun temanten putri pangajating sedya panunggal jaluran estri enggal pinaringan turun dening sang juru panggih temanten kata kepaken wastanipun temanten kekalih ingkang salajengipun purba wujudipun panjang ilang bebasanipun rembak renteke ati tan bisa bedak kumpulnya Gusti titah amung lumampah Gusti ingkang apari berkah jilurung mantra suci antara sang juru prapitis Pangelopon Yuwono kang sawiwasono kemarin orang pribadi berpanjang ilang untuk mulai sambil kadang detik dulu ke para maya ingkang merompor galing topeng sangat jabatan saripin yang pasing Jawa Tasko pakai dari sekalian satemat Mengkono resan kepengen arso sang meyokan juga dengan sumanding jajan ing sedoan arso akan ditunggu jual ing sasono paragahan wonten ing sasono kursi lelungguh kang minangka papan paunggaling sang raja mundha ingkang ketembih nalika kabeh sujud lumampah sangat puja pangapunten kemarin apanaken genyo wonten ing sakiringipun ingkang darmo ing pratandhani lamungka Dimas Ayu Intan Permatasari anak kepripun darmo Nah, tadi kain. Kalau ini pemirsa ngewe sambel soalnya samono kae. Kurang lebih 350 pemirsa. Pengiring.
piyambak sing ewoh mantu pertama kuwi gawani ngene iki pemirsa iki lho jenenge bubaan ya baru ya bubaan tradisi wong biyen iki tetep dienggo pemirsa ngene iki tapi nek sing ewoh bagi ewoh mantu pertama nek sing ewoh bola-bali ya ora pemirsa. Jarene iki ngene pemirsa persyaratan iki kudu ngono. Kegawa sampe nek rumah tanggane kuwi ben diparingi lancar, keselamatan, ora enek penghalang apa-apa. Ora enek sawijine apa-apa jarene ya ngono pemirsa. Kan ya ngono nek wong Jawa. Nanti dilanjut lagi. Mbak Yanti. Lagi kukup duwe. Bener sambel saiki le Mbah ya, kok samene kae. Lah dadak sambel dadak duduh bingung Mbah kok sing rewang. Iki baru ki ya padha pemirsa ki ya sak padha iki ya ngewangi ya kabeh. Renek-renek sayur sego padha direwangi pemirsa. Kan awet to bagian kono. Astagfirullah. Mas aku mau konek dia. Lah, ada porono? Nek kobok. Lah, apa ngono lho, Mang? Iki nek dijoro ngene pemirsa, soalnya dienggo liwat kok nek Laden. Ini ki nggone pemirsa cara apa ora nganggo parat ini ku jenenge apa? Apa Mbah jenenge niki, Mbah? Baru jenenge apa? Bubaan pemirsa. Ya, Mbah, tak foto. Iya boloku. Bolo dek piyen ledam ya bolo ya nama ngasih. Iya le pokoknya semangat kuwi. Bare yo persiapane iki kok. Tenang-tenang no. Ya wis ta. Iki yo mak yo ngene iki. Ora mangkon lho rene. Kon wadam. Arang. Ya. Lama kabeh. Nek kon mlebu rene wis tak kongkon. Masyarakat e. Apa cek kurang ya? Tambah tamu, tambah tamu, tambah limo, lebih lah. Tapi kayaknya gak enak 300 deh yo. Gak enak kok timbang kakean. Kalau nyiapno ngene iki lho kok nek jagane nek kurang kene wis karek tuk wae. Sing ngeliwangi. Sing nang lor nek mau ki nganu apa jagoan. Wis munggah wong sing joget mang lho.